Oke guys. Ini apa nih? Bulan apa ya? Kan apa ya? Nah, mau makan ya guys. Kono lo kelo sing pitu iki syuting iki kono. Sini. Tamune kae lho. Iso aku ae. Tapi Tamune iki syuting. Ben ro kae lho nek tamu. Kok iso? Nah, tamu sini. Nek ditakoki kono lho. Ditakoki tamune. ya kok dina kok ya. Lho, kok wedi iki piye to nyakar piye? Iki ora apa-apa kok. Wis jinak kae. Oh, ngono. Jajaran. Ndak kono. Ditakoki. Mbak rumahnya mana? Iya. Undang toh. Kenalan itu kan. Lah aku lho ora kenal yoan. Jare iki lho, Dik. Jadi ada tulisan tinggal iki nek sing kaya iki lho kan aku lho tak kono. Takoki. Piye nakoni? Ya, Bu, lah iki dhewe. Nah, kok kalau kamu Ini acara apa Mbak? boleh acara sudah. Kapan? Tanggal 28. EGP apa nanti? Pangon ngono. Iya. Iki bapaan. Saya tak tahu. Iya, lho. Wis tak kae kok kelas piro nek wis jeda iki berarti kok Engko yo mbok nek SD apa SMA apa takoki. Mau. Cekelan aja sob. Sebelum apa jenenge kan nek sampean tuwa wis kalian buku bisa sih aku pane pen press ya dan sampean sembuh gak apa kok nak bar jadinya tapi ceklek engko nek balikne gak usah dicuci mesti nyuci Mas Trio Apa tak? mesti nyuci Mas Trio ta iku aku ini. Lu pacare trio toh iki? Iya. Ya Allah. makan tak kene kok iku isin aku Ya Allah. Pacare trio. Ora. Aja gak ngakoni backlight yo kok kono lho yo. Aja gak ngakoni yo nek pacar ya pacar ndak tak lamarne. lah ya tak mesti Kita gentenan karo Mbak Anis. Kok kono lho yo. Nah. Guys, selendang apa ora? Sing sak set iki lho terus selendang. jare iki gede jare Oh, iya ki cilik ya bocah ki malah. tak jare sing kae lho SL mek loro tok wis kanggo kabeh ya wis koncone iki kabeh tak nganu kabeh Kowe kok cilik dhewe to? sing cilik kae wis nggo 3 apa 4 sing SL tok iki Iya iya. Yo nak nyoting dilapis sik lho. Wes. Ah, pacare trio tibake. Makane kok guyang-guyu. Trio. Ora tenan. Pacare tenan apa ora, Nduk? Ora. Mboten. Oh, alah. Terus di pasar apa urung tapi? SMA Selatan toh? Oh, SMP. Wah, aja SMP gak karo pacaran nek no. Guyu ya pecah. Warnanya terah bergundi tau jalukmu. ya le mau gani Oh, mau ganine tes tok kedisian wong. bergundi Bergundi. Nah, kuwi ae yang beda. Oke guys, mohon maaf ya guys, aku gak gawe konten berapa dino lebih motok lara, tapi gak apa sih. Terus mari ngombe obat.
Iya, suamiku marahi. Maka anak kan mulai. Ye. Oke, pagi-pagi. Ya kok pagi-pagi siang, Tim. Siang setengah hari gitu. Anak yang bikin baju, wisuda. Ki mau cah. Nyene wesan, Si. yo kuwi bolone iki. Iya. Terus yang paling golek info palingnya ya. Nek ada nek kudu janjian sik lho, nek janjian sama dengan tani ngene iki. Mekane wong repot. Iya lah neng mah. Bisa marek lek neng jopo. Jadi mulai sembarangan. Bayaran 200 sasi. Iya. Lumrahe wong-wong lho, guys. Pokoke nek barang elek di dhewe. Mbak lu iki. Mas, mesti digowo-gowo kabeh, guys. Dan jangan lupa nanti akan banyak yang datang baju saya. 7 nek gak 8. Masa kengko tekane? Baru tak pesene, tapi cek sampai 3 minggu kan apa toh? Ya mesti bulan 6. Iki ada di berapa? Tak kira 120. Ora sing putih ngene bilang. Kuwi ndang warna ngono. Lewat ngene lha sing wong mbak sing iki jenenge Badur iki kan nawake untuk nak Tapi dulu dulu tapi mlebune ngene lho nak dalem sarek wis newi. butek wes. Ya, anyar iki. Iya. Hewan Mas. Kak, Lah kok basah? ya beli lagi dong. Terus yang harus kan dia nek kutub baru menokek. Terus yang tak tahu orang lantai di rumah. Apa ki? Mbak ini modalnya wantek cuma 2000 berapa? Ngawur ya. Piro? 5.000. Masa? Mana buki sini piro? Cita. Mas sedang wis ya? Oh. Jilbab. Wes. Gak podo make up to kayak gini. Gak. Alhamdulillah nek no. Saiki make up dhewe to lho. Ya. Oh, make up dhewe wong ya. Beneran. Gak ngono main kuwi. Oh, aja. SMP ya, SMP. Wis apa to kayak make up? Mulai make up iki. Ah, lebih tuh likor. Tapi sudah tapi loh. Cinta tak ini. Oh iya, stabil aja Reni. Cinta. Ada apa dia? Aku mau ikut ini apa? Neng rumah saja. Kalau Lumajang ini tanggal 30 di Lumajang. Masuk kerto. Itu betul. Oke Coba. lo sebedo komen baru lo. likur. Mbak Mano kemana aja kok nggak upload video YouTube gitu? Lah kemana? Lagi males. Oke, tiba pacarnya Mas Rio. Ya Allah. Mau menang lo. Dengan lagi lesaman, kelas berapa? Kelas 2 SMA do, SMA sih do. Oh, barengan. Syarat dan oh, berarti iki pacarnya Rio. Kamu menang itu ya ini? Lah iya. Iya, aku mau. Kancamu kok iso. Hah? Gak tahu mutu aku gak. Sing gak lama tuh siapa? Aku. Mosok iki nakal apa gak do dari sekolah? Loh, gak kenal iki ta? Aja kenal iki do, iki klejingan ta. Insya Allah. Lu kok juga jurusan ya? IPA. IPA. Kenapa? PS. Iki nyolong komputer jurusan. Gak ya. Ya. Lelanya di syuting terus, kayak di syuting gue. Penasaran aku. Oke, iki. cahaya. Gak tahu roh. Ya, aja diambung to kayak guru ngaji ae. Aja diambung kayak guru ngaji ae. Sandalnya gak pisan. Seru gue sandanmu. Hari ini saya umumkan Umum pengumuman apa? pada bulan pada bintang. Nego si anu, sing cek Lesti. Oh, 4M. 4M. Dapatkah ku miliki seorang kekasih dunia akhirat? Setar. Ustaz apa? Setar. Ayo. Ro.
weruh lho pokoke iki. Mambu. Piye wayah setor? Lah ya mambu lho iki. Sitor. Sitor. Nah. Seneng aku apa-apa. Setor. Setor. Wayah setor. Katanya jantungnya cepat iki. Setor wayah setor, Mbak. Hiper. Loh, wayah setor, guys. Dan yo iki. Tak jutan lagi. Yo. Anu trio mau tak kayak gini loh. Nah. Yo, wayah setor, guys. Setor neng? Neng? Neng ping. Neng ping. Iya kan. Iya. Wayah setor. Jadi Mbak Manar iki bos kok keleke suwek. Lah nek angin-angin. Masane kok Los. angin-angin. Dapatkah ku miliki seorang kekasih? Setar, setar, setar. Setar, wayai, setar, wayai, setar. Kau ada puluhan barang? Kandani yo. Yo gini iki. Nganu puluhan gak payu, gak payu. Ini apa tuh, tahu bulat tapi? Tahu bulat, Wayai tuku tahu bulat. 40. Itu gue tuh tahu bulat sama. Tahu bulat. Tiga nih. Tuku sik apa, Be? Kalor paling. Nanti ya apa? Ngidul kan? Ngidul. Nah. Ngidul nanti. Ngidul, suaranya ngidul kok. Kene start nih iki. Start. Cici loro. Pengen kan papat. Papat tenatus teh. Ya. Tak jiko apa kan jenenge paket tamu 170 Iya. karo 100 Paketan dine. batu kan. Oh Karo ya. Mbak anu kae suwita 170 pokoke dadi Ya. cek. 230. Iki mong hari ini karo jas karo nganu. Hari ini Mbak Luki menghasilkan uang. Babi ngepet ngok ngok ngok. Guys, makasih pokoknya ya yang udah kesini ya. Semoga semua selalu diberi sehat, panjang umur, rezekinya. Amin. Oke. Wes, ngono bae tak pateni aku arep rasan-rasan. Kita nit ngono kuwi. Piye-piye nyapa Lah piye? yo nak rasa-rasa mbok pateni. Kudu to, Mbak. Terus bar ngono yo nit. Nit. Ngono. Nit. Tenan nih. Yo yo yo. Praktis. Ra umum. Yo ora ar. Ngono kuwi. Ari sing marai pokoke. Soale sing marai Ari sing marai Ari nomor 1 pokokan Ari. ceklek. Karo trio ki lho khusus yo pinter iki trio iki. Gak sama Rai sesuai wis pinter rasan-rasan. Lincah. Minggu peteng yo sakmono minggu saya gede. Rasa gede lho bobotnya timbang sak mono kan. Alah, wae lo saya gede awakmu. 80, 79, 80, 79. Wis kurang ngono tok lho. Pira? Aku teh. Swidak Aku punjul. 70, 71 ngono ya. Punjul 10. Kadang punjul loro, kadang punjul papat. Oke punjule. Mesti yo Ceklek. Ari. Ya kalau gue kira tak. Seto. Anu ki lho. Iki kok Beli apa Mbak Luki, Bang? pite iki lho. Nah, Lah terus? kok arep nyekel sitoke. Mbak Luki belajar nyolong pite. Dan cekel apa nih? Iya, gulune tak tekak. Lah kok tekak lho. Arep Ngono. mbok apa? Bacaan ton Mbok Sunda So? Indo. So apa? Besok. Oh sesuk. Lah iki tak tau akak nemen. Lah kok makek batiku. Lah lho. Suwe. Baru kletek karo. Lho, pite mati. Terus Terus siram banyu urip nek. ya Aku Allah. batiku. Lah cangkeme lah jadi naon. Lah jadi. Ngene sih ditekep pite iki cangkeme karo nggon cucuke kayak ngene. Lah kok gulune. Lah kok gulune ya padha dipateni kowe jajal. Beb, sing ngomong kan cangkeme. Kowe tekek gulune ngene lho kayak ya mati to. Nek cangkeme ngene kayak yo gak kiyek-kiyek. Lah kok batiku. Lah wong jere kok ngonan. Oh ngene aku wis agak putih cangkeme iki kok aku ngono tak gulune tak ngapaku. Kuku ngapa loro aku teki. Ngawur kan mateni pitik. Lu pecah mati ya aku. Lucu lho ya. Siram banyu terus tengah-tengah ya Allah. Batiku cangkeme salah muni ae kok. Mriki lambene dikrus ngene plek, lambene. Lah kok dicucuk tanganku. Yo ora. Lebone siturmu ae, Mbak. Kok. Ben ku ben aman kok ben
Loh, lesek lu. Loh, mati, arep mati. Kita mati ya kuwi. Mak ning ndi yo? Ayo jak nggih konten masak-masakne sawah. Mak ayo ning Surabaya to sih. Lho, masak? Wis. Oh alah. Priya tak melok. Walah. Mak bis nang yo. Wong ora penting atau tak sangoni sing akeh ngene yo. Iya. Kena nggo tambel. 30.000 wis ta. Tak sangoni akeh kena nggo tambel, Mak yo ora omong to, Mak. Sangu 500 apa yo cukup to ndek iki kae. Loh, lah sangoni puro bayaran kok wong ya ora. Tak sangoni penting aja akeh kena bar. Ngene tak sangoni lagi. Barbaran. Barbaran pokoke. Ben gak entek, makku iki boros, guys. Nanya duit iki. Torokan kok yo. Dengan wong lanang akeh lho marang iki. Ning bis. Heeh. Oh ning bis. Pedun bis, terminal lanangan tok ngono kuwi. Sopir-sopir kan dingoni to. Bis ngene. Iya. Iya, driver ya tek. Sing ngene sapa? Mas Awi no. Wis digawakne apa ae? Bu mengapa emang sak tas dong itu loh. Oh iya, guys. Nanti tanggal 31 kan Mbak Manora yang Lumajang. Engko aku mulai jipuk Aris pisan, guys. Arisku tak jipuk. Pokoke telepon aku. Mbak, aku bareng sampean ya. Oh, karis bareng. Gak sarene neh ris aku gare beban uripku aku tak nang jawab aku. Kok yo bali neh. Jangan pusing aku. Kan. Oh, jere ning kene penak. Menak jadi ning kene. Cedak sawah. Dan nak ning kono lho. Cara aku penak ning Malang. Penak ning Malang. Semuanya sejuk ngono. Wes yo pirang menit yo? 3. Ngono wae yo, guys. Yo. Nggih konten sithik-sithik, guys, ben gak ndarani akun mati. Bar iki nggih konten apa ya? Masak-masakne sawah lho yo. Mau ora enek nang omahmu. Yes, Kurang seru ya. kurang seru sik karo sapa ya? Mbak Am. Alah, Mbak Am kira. Iso. Karo sapa ya? Wong kerjane yo luar negeri yo. Nek luar negeri wis nggo koper ngono. Yo, kiret yo ore. Iya. Masyaallah. Nek gak amanah diade koper. Ibu ninak nih. Heeh. Dari amutnya. Apa ki jenenge? Ayo kayak masak-masak ayo. Masak apa? Kayak ada udang, ada kepiting, ada cumi-cumi, ada telur ikan nanti dipepes. Mending. Mending sini. Mbak Lina kita ngomong ya? Masih umum. Kok? Yo mladet ngono. Wis kita nganu golek Mbak Lina apa piye? Terus lagi konten. Nggih konten ning endi ya penake? Masa nang Awi nae. Glek. Kok ngono ae kontenmu? Ning Jomblang piye masak-masak ning Andik ngono ke? Andik Jomblang karo adus karo masak. Neng sing panas apa? Neng dia kontene. Ning ndi ya? Jam pira sih ki? Jam 2. Juga jam 3 ijuk pisan. Konten-konten Iya ngono masak. udan. Nah iya, konten-konten masak ning anu ning Jomblang apa ning sawah? Guys, kalau delok wong panen. Bu nanti ya menak. Tapi semari motoku. Wis gak apa nemen. Cek ya kan tak. Ku beres sih. Kan buka uyuh ora? Gak nyapu kok gak uyuh. Ngono kuwi tanggane iki ngono. Ora. Uyuh kae mbok ora. Kuwi ndang ngopo sore tak sosore. Siturmu. Kok Kan cur ngono dadi kok ora ngene kok. yo kak lu kak sik kayaknya gawa kak. Tanggane ngono. Nyegawa syuting. Ngetik sik. Gawa sik. Kayak ibuke mantan ki sak trio ya kak ya. Sing tilu. Sing klangon ka lho ya. Jajal ki Oh iya, heeh. Yo, kayak sak trio ngono yo terahan. Jajalan. Jajalan yo. Jajal sih. Roknya jajalnya to nul nganggo rok. Sedeng kurane ya. Lah iya, nganggo rok nul. Ya iki dilebokne to ya. Tangane yo, piye to trio ki? Kok malah megegek kae kowe iki tae. Lho, awake iki sak lemune lah sak ngono kuwi. Ngono lho yo. Heeh. Sedeng wae. Lah yo koyo pantes to. Cirikne to. Lho, dicilikne to. Tetep menawa yo untung kok tak jajalne bae dicirikne lho yo ya Allah. Lah iya.
wayu lho Trio iku dipacaki. Iya ya. Cerita manis. Piye nek nganggo jarum pentol. Lah kanan kiri ini gak? Iki kanan kiri ini jadi cilik iki. Ngono kayak pula. Ketok irungnya. Sama wae. Ini ki Mbak Linggi yo nek obah-obah gak dicipuki yo. Iki nganggo apa? Peniti? Heeh. Iya, peniti. Mriki diomongi tok kayak kon iki. Iya. Wah, gak krasa apa piye ngono lho. Jadi gak rusak kabeh lambine nek wae ngumbah. Ora dibenekne. Ora dianu slerekne yo. Kok nek dislerekne nak gak demble-demble. Wis ta meneng wae. Iki subscribe. Piye? Dadi opo? Dadi kok. Daplang sik, daplang. Sedeng ora lho? Deng. Oh. Sik longgar ora? Longgar pol. Oh. Ya Allah ayune Trio. Wes ngono ae. Cepet no. Karo dhewe. Apa yo? Ayo juga konten yo. Ayo Ayo ngomong konten yo. Ya mau. Semono to. Ra iso. Ini tak larekne. Ra iso. Cekloro. Oh mati yo lareke mati. Wah, gak kena. Gak kena. Wah. Gak kena. Jangan. Jangan semono. Ra iso. Ayo konten yang jaba. Kita takut cowok. Tontok kontrolmu ya, Pak. Ngene lho madulna sik. Nah, cantik. Munyer sih. Kaya Kita manis yo. wes. Yo ngene to kok. Iki lho. Wes dol kuwi kok urung ae. Kok deloken ya aku. Uploaden dhewe. Iya, aku dhewe. Tadi tuh ya. Gak iso. Mbak, Aris ndi wonge? Kesel. Jo to nih. Bibinya apa? Yang Iki golek sing ngomong. lemu, guys, nek sing cilik ngene iki. Lho. Iku ibu sing cilik. Wes guys, ngono bae guys, aku arep persiapan gawe konten. Soalnya ditonton terus ya kontene keseruannya Mbak Manuhara.